Ya rone kan dadi narak dhisik. Ya ikan luar biasa. Bengi iki iso rawuh. Wah, alhamdulillah. Duk Nita. Dalam Hari ini kan mun kenal nggih. sampun. Sampun. Gadah WA-ne. Gadah. WA-ne sampean ya digawa anu niken. Disimpen Om, kok dibeto nomor lek beto pripun? WA-ne niken ya di kamen gawa. Lah iki WA sapa kok digawa iki WA sapa? WA-ne, WA-mu. Mari WA-mu ya. Ini wonten Kediri. Nggih. Dusun Swalo, Sambirejo, Pak Pare. Pare, Dalem Agung, Pak Sanjaya utawa markas besar Sanjaya Group. Ayo, ceke birang-birang. Tenan aku ban suwalene kapan kan aku rene to. Nggih. Anu dadi telepon bengi-bengi aku kaget. Waduh, sesuk isu ngono Pak, kula ban kula di acara kontrak SKD kali Patrick. Oh, SKD kontrak lho, aku Patrick kontrak. Ngene. Aku diteken wong loro aku ngono. Kontrak SKD siaran karepe dhewe. Poso rene kuwi aku sumyur anggenmu. Alhamdulillah iso tuku anu. Iso tuku jajan godhok. Alhamdulillah. Jadi saorane dalu menika ngatur pamipun sak bisa-bisane. Nggih. Balik njajal balik. Nggih. Balik iki tembang sing mau bengi kan njajal balik ono. Napa? Apa jenenge kapilot? Oh, kapilot. Kapilot. Nggih. Nah, ning jane pundutane pirang-pirang nduk iki ana Banyulangit apa piye? Aja, engko. Wonten Banyulangit Gubeng Asmara Sri Kucing kalian wis ya kuwi. Saking Enggah Bogem Gurah. Oh, Mas Enggah. Juga mereka nyuwun Dewa Tresna kalian Kusuma Wijaya kalian Pupu Sing Lolo. Menika buat Cakra Budaya Indonesia dari saya Mas Tulkiem kalian Mas Gawer Pare Kediri. Mas Gawer. Mas Gawer iki ora asing meh iki. Sahabat karipe Mbak Sendur. Oh, IP kok IP ya. IP kok karep. Heeh. Lah niku nggih. Nggih. Slendro ya. Nggih. Di Gramyange nyuwun sewu Mas Den kula aturi Gramyan. Mas Den. Deni, jenenge Deni. Deni ta Mas Deni ta. Ya. Kepilot buat warga masyarakat mapan wonten ing Swalo sedaya kemawon. Kalamun weruh sliramu batin iki manane tansah rengu rasa tresno kang tak lempet sarana mikir ati tan bisa jenjang. Oh siap. Bangun. Sampeyan panci tansah anggodo ati. Nanging aku wedi mongko pungkasane Pak Sanjaya menika wayangan sangat luar biasa lho. nggih. Sound sisteme wae pokok kabeh digoleki sing serba terbaik iki. Sound sisteme mahkota iki kagungane sahabat saya Pak Santoso. Mahkota. Bintang tamune ya juga yang terbaik. Yo, neng Kediri Niken Salindri. Dalange Dalange nggih terbaik lho.
Jalane yo baik-baik saja. Takut ora ndo, api orane itu gumantung pangrasa kok. Pokoknya niat yang baik dari Pak Sanjaya tetap dikasih oplos, tetap semangat Aldi selaku sebagai seniman. Nenonan none Ula sawah sapa ngendut Ula ngendut Datan ati wis Ojo